ting turangga hesti kata ingkang dwaja lelayu Ndara Anoman ya beda waduh Ndara Senggana ya Bagong jangan dugi mriki dina samangku aku diutus dening ramamu ki Semar Badramaya supaya jampangi utawa memanuki marang lakuning pituk garing Kang Santo Bagong lumarak mring negara Astina lajeng yen ana sandhi kalane gresik ana alangane Anoman ingkang minangka dadyasana ngayomi marang keselamataning Petruk wah Den matur nuwun nggih Gus dina samangke Petruk badhe dituntut jahe dening wadya boling segelar semapan nyerang tumbahe nganti kaya jati ngarang nika kae sapa Petruk wadya balanipun jati sampurna pendhita anyar sing jahe ngetokke piwulang-piwulang sing sesat mosok Semar arep dipateni kula anake lanang boten nrimake lan mung pendhitane ijen padha ijen Petruk wanine mriko kancane akeh Gus ya aja kuwatir perkara Wadyabala sing tak sawan sok kene pati guru kae mangko aku sing nyimpirke aku sing ora ngarep barisane sampun ngantos slendro raosipun Den dinten samangke mangsa bodho ya Wadyabalane tak singkirke nenek nganti penemban Begawan Songo jati sampurna sing maju kowe sing nandi nggih mang singkirke Wadyabalane mriki pendhitane sing ayahi kula ya andheta kayong gegono nenggih nenggih risang Rama daya pati ana yang sama oh iya lagi Iya langsung ke Banyuwangi. Terima kasih, Ya. Langsung ke Banyuwangi.